cocho, cocho. Mark Lucas Hansen, ¿no? Winter Gre, January, February, Maret. Engko April, pohonan musim semi, spring apa? Lente, Nederlanta. Bahasa Belanda ya, lente. Musim semi. Kata pelonco. Mame pus ente. Mame are-are. Iya. Yang ini kelontor ya sepi. Winter ya tambah sepi. Wong musim panas ayo sepi ya. Api lho re ya, kaya lukisan temenan. Daram ne noda markanit sidar ya ikuti gak geto tambah gak geto ya oke iya gak geto mburi soalnya yo hati-hati mas. Kebal lagi ku bahaya. En pece khlat no. Pecin khlat tak. Kaya jenenge jembatan iku ya sing nang Lumajang Gladag iku bahasa Belanda. Artine atap yang licin. Glad itu licin, dag itu atap. Nek saiki Glad Strat. Strat iku jalan, Glad iku licin. Jalan licin. Glad Strat. Iya, biyen tau nang Jawa ya nek delan 350 tahun suwe sampai bangun sembarang iku ya dam-dam iku. Dam iku ya bahasa Belanda lho dam. Jembatan-jembatan iku wake londo. Tapi awal dhewe gurung lahir ya. Jaman buwi ya niko ya. Wong ibuku lahir ae wis merdeka koyo apa meneh aku ya. Iya. Ya wes ya, sampai jumpa lagi. Bye bye.